Hei. Ogok bilung rene ono gawe. Sakara rupa risedeng Narendra yaksa kang malolengkang gembira marang hangi sesiung metu Prabowo Ditya Dara palarasa nglebur bumi reca manik jatining alam kang tinuting jagat dadi sutyaning atiku kok imbalan kang dawa sinuwun. Bilung. Saya juragan. Marmane aswan waduh ndak awe cedhak saya tak cakrake kok.
munggo rasa pangrasaku ora ana pawongan kang kena tak jak sapet jagong bisa nimbang lan nglimbang penemune Dasamuka kejaba mung kowe abdiku sakloron. Wong kula niku pancen momong dengan dukun wit bayu abang ngantos gerang kepara sakniki malah ampun enten jero kluwang niku kula sing momong. Mula lagak lagu-lagian sampeyan niku kula nggih pun mudeng. Mboten namung perkara watek lho. Adate napa sing dilakoni ngono lho wong gerang aja celemetan lho. Iya dilakoni. Napa sing dikolakoni niku kula pun mudeng. Ngono nek babakan niku pun to tidak meragukan lagi. Nek toga kalih bilung niku pun jelas kena diandalke. Mula saka kuwi kang bisa ngemban kelawan ngembun ing negaraku kene ora ana liya kejaba mung kowe sakloron. Mula dina iki tak keparengake rada ngangsek musuhan gok ya jalaran ing atine Dasamuka lagi goreh ing nalare Dasamuka uga lagi rongeh ora mikirke kamulyaning praja nanging mikirke duk nalika jaman sugeng ku biyen kok mikirne bab napa niku jaman sugeng ku biyen kok aku kuwi kepengin duwe garwa titis Widawati wae gagar wigar tan antuk